Oh.
bunder. Telung patak telung bunder. Telung patak telung bunder. Ayo yo. Patipat, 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 patipat. Hop. Ayo wo. Ayo wo. Ayo wo. Ketibake coplok wo dicuthuk wo. Yo. Akune mondol wo. Ah. Ayo wo. Asline pundi, Dik? Disitapeli wo. Ah. Hati-hati wo nek nyelentak. Ah. Selentak rapo? Hati-hati wo. Wayai. Hati-hati lu wo. Selentak wo. Ngarep nomor Aja, loro aja wah. digedo wo. Wo. Oke wo. Wo Pak wo piye sontol yo. Wo bener wo. Wo becek wo. Oh. Gandene nganggo ganden kayu apa ganden wesi wo? Siap gerak. Siap gerak. Langsung ngececer lo. Kok meneng ae. Siap gerak. Lak. Mundur 3 langkah gerak. Opo iku? Loh, Jalan wis wo. teko pasar iki. Ya. Mundur 3 langkah gerak. Aturan gondine iku. Ayo. Peraturan Sikap duduk. Duduk. Oke. Nggih. Alhamdulillah nggih. Sing sunat iki namine sinten, Mas? Bapak kok Bapak Ayudi? Mas Iya, sapa? Wo. Sapa sen? Sing aturan apa? Oh, Wibowo, Iya lah, Dava, Wo. Azan, Asarif dan Bagus Dwi Revanda. Mugi-mugi tadi bocah sing solehah. Amin. Muga-muga sunate ra balik deh. Amin. Amin solehah, amin. Ora iso. Ayo, saiki. Yo Milandi, ayo. Siapa tak pelise, ayo. Nomor loro. Nomor loro kondi. Ngarep. Ki. Yo. Ayo, Mbak Dila yo ngadeg yo. Idolane sapa iki? Takoki apa jenenge sapa wo? Namanya sapa, Mbak? Wah, kalem, weh. Kamu sapa, Mbak? Iya. Ayo, Ren. Rasa digedo ah. Marah kue, marah. Asine ndi, Mbak? Seso. Apa? Woi. Oh, seso, Mbak. Melu jalan pirang wis suwi, Mbak? J, ya. Oh, madu bro. Monggo Bu, sing badhe kok mantu-mantu elek-elek yo niki Bu, alah ayu ning ngene. Ya. Ayo Dila madhep mriko, Mbak. Tak beli sik. Kendo iku mang. Ya. Apane wo sing kendo? Aja banter-banter lho. Kok kendo apane? Ayo Mbak mandurane, Mbak. Tak beli sik, Mbak. Alun-alun ae. Base. Nek
nutuk ambek merem ah. Ah, ambek merem. Woi. Kiwat tangan tuh kak. Woi. Mbak, saya joget yo. Yo, Yo. opo? Ayo buka Mas Adi. Ya. Terus jogetan. Ya. Sak strip. Ayo Mbak, ayo Badila, ayo. Ya. Yo. Rono. Lah manise woi. Oh, elah, aduh. Woi. Kok joget kan nyentit ngono kok medeni wong. Walah. Wis saya Dila. Ah pinak rene yo. Request meleh monggo request meleh nawa sing pundi? Apa sen? Yo. Oh Mas Bagus pergi Mas. Mbak Mozan di Mas. Ayo Mbak Mozan yo. Ayo. Yo. Namanya sapa Mbak? Mozan. Walah. Kayak iki manis tenan iki. Manis tenan iki. Takoki wong. Dulumenipun putih Mbak. Bidangan. Walah kidangan. Walah ayu nih. Kayak saya kira tambah ayu ngono apa ya? Lah aduh. Guyune iku lho. Aduh. Ayo Mbak madhep ke kiri. Gerak. Tapelane malah tak balikno. Ya tutuk elek. Ayo. Iya. Kok ya terus kok. Bendom Win. Blak. Yo, ayo bawa saya yo. Musik. Wah, ada sampai berapa? Bayo iki walah sampai bawah. Ketumben semangat iki ana apa, Dik? Ada semangat ana apa iki walah kok sampai bawah. Wena digesok-gesok ngene-ngene ku mang piye, Dik? Ana semangat ana apa, Dik? Kancane ayang. Oh, lagi mood. Monggo sing badhe anu. Nggih, ngoten nggih. Ayo, Dik, yo. Saiki, Mbak iki. Yo. Ora guyu kowe. Oh. Kayak iki pemalu. Alah. Ora butuh delah, kok butuh jaran. Medeni wong. Kok delok blonteng. Jenenge jaran kok ora oleh. Madhep kiri. Walah, piteke. Walah, kemak lampir gitu ya ampun ya. Ya. Ayo, musik. Walah, pemalu tenan iki. Walah. Bayo. Walah. Kosek udah tak takoki, Mang. Asmine sinten? Manusia. Kok manusia? Kita kan semua manusia ini, kok. Tapi manusia. Tapi beda kelamin. Ayo, namanya sama Mbak? Ayu. Oh, ayo. Dalamnya pun di. Jangan. Loh, kidangan aku mayu kidangan. Ini kidangan kabeh. Walah bulu mata, kok bulu mata sapi lah. Lebat tono. Udah. Ring tenan. Yo, moga Mbak Yu pinak mleh. Yo, sapa nang ya? Ayo, Mbak Amel. Ayo, Amel. Ayo, Mbak Amel. Walah. Asmane sinten, Mbak? Oh, Ru. Untuk mau boy. Waktu. Yo, dalamnya di Mbak. Seso, gege. Madep kiri, Mbak, madep kiri.
Yo, bisa kan? Ayo musik. Alah, mana? Serit, alah. Serit, alah. Serit. Kira serit tenan yo. Yo serit ngono. Sikap berdiri. Sayubi. Gerak a. Wah, apa bagus yuk lemes-lemes barengnya apa bagus iku? Oh kesel. Nggih. Yo. Jarane maju yo. Maju 3 langkah, gerak. Nah. Nandur terong ning ora seni barong saking bluro. Ya iyo, rek ore motor mabur yo ladul. Yo. He a. Ho. He a. Lo. Gas. Ya. Oh. He a. Tuh. Et. Sok ubentak dos ya. Oh. Telung katak telung bunder. Telung katak telung bunder. Ya. Oi!
lelo. Oi. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Yo yo. Cekap semanten atur giaran seni barong singa kencana muda. Bu menawi wonten klenta-klentune atur lan magabya sedaya kula pambyawara wakil saking seni barong singa kencana nyuwun gunge samudra pangatsama. Taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.